sebaik-baik kulo panjenengan iki wong sing paling apik, wong sing paling gawe bagus maring keluargane. Lan Kanjeng Nabi adalah seorang yang paling baik terhadap keluargane. Kanjeng Nabi maring garwa-garwane luar biasa nemen. Sering kulo datang pengajian sering tak ceritakan Kanjeng Nabi ngundang maring bojone orang tau ngundang arane. Nggih. Undang Aisyah ya belum mau diundang sah, kayaknya sah. Ini mboten. Kanjeng Nabi ngundangnya ya Umairah. Wong wadon sing kemerah-merahan di pipine. Kira-kira sampai diundang selama ini kayaknya mboten mboten. Mboten kan. Wong ireng ku apa diundang ya Umairah napa mboten. Pasangan apa jeneng? Pasangan karena konsen karena sah. Kadang sing tak mati, bojone arane turu. Sing lanang itu udah ada kan mentur nene turu. Arane nyati kan ape? Ya, undangnya tak kan mentih nene teh. Niki Kanjeng Nabi maring bojo undangnya orang tahu arane. Ya, mesti undangnya ya Humero apa sing liyane mati sing ngalem maring datang sing bojo nih. Para ulama ingkang kula muliaaken, lajeng Kanjeng Nabi wong sing paling romantis-romantise niki rupane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paling romantis terhadap keluargane, Pak Bu. Sampai-sampai dalam hadis niki diterangkan, Kanjeng Nabi sering glelengan teng kampule Aisyah, kadang teng Ummu Salamah. Lagi jagongan bareng. Pustakane Kanjeng Nabi, sirahe Kanjeng Nabi ditempelaken nang kempole, kaya kempole niki kan lubang tanah. Kira-kira sampean tau turun nang kempole niku yo. Tak Mas Nur nang Mas Andi. Ya kok mapan turun nang kempole pripun wong kan nang nopo nopo tangane pe mau guna iki. Arane nek sing lanange pengen tenjo nang kempole kok mule sing wangi yo. Aja pengen nang kempole mari adul mule. Masakan tamu kan nganggo daster di sama kayak udah bersahir karena kayak semua ya sing lanang loro petan tamu niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mari bojone niki romantisnya luar biasa sampai-sampai diterangkan ya stasilani fi ina'in wahidin Kanjeng Nabi adus bareng karo bojone fi ina'in wahidin ing dalem wadah siji. Arane mbokan panjenengan pengen niru kaya Kanjeng Nabi kok tangpale nyopot baskom diguyur sing pegok kene kok adus bareng karo wadone. Mah kene mah adus bareng mah bulan pang mbok apa. Wis kapan-kapan mah adus e wadone. Kok ya pecah. Yeah. Niki Kanjeng Nabi kados mangkaten Bu. Niki saking romantise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Kanjeng Nabi anggere ketemu maring bojone mesti yo kabilu ngambung. Mokan panjenengan paniru kaya Kanjeng Nabi mboten napa-napa ketemu wadone ngambung sengak-sengok. Oh, ini ganjaran Bu. Allahumma. Ya amin loh. Niki Kanjeng Nabi jadi panjenengan katus makatan aja mau nih ambung pakai sinom para wis tua mboten Kanjeng Nabi mboten bu bojone tua bu bojone enom setiap ketemu mesti Kanjeng Nabi ngambung walaupun Kanjeng Nabi niki lagi dalam keadaan puasa niki romantisnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng sing nomor telu sing disenangi dari Kanjeng Nabi dicintai Kanjeng Nabi adalah sholat lima waktu. Sholat adalah penenang jiwa. Niki jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokoke Kanjeng Nabi anggere lagi sholatku tenang luar biasa. Sampai ketenangan Kanjeng Nabi tang sholat ngadege suwe lemet ora krasa, Bu. Sampai-sampai niki Kanjeng Nabi sikile diterangaken bengkak. Diceritakan dari sahabat Utsman bin Affan karena weruh Kanjeng Nabi lakoni sholat mesti suwe nemen. Niki sahabat Utsman tiru-tiru lakoni qiyamul lail saben dinane lakoni sholat 2 rakaat. Mung 2 rakaat sahabat Utsman bin Affan 1 rakaat 15 juz macane Bu. 2 rakaat khatam Quran. Niki sahabat Utsman saking ketenangan jiwa niki luar biasa.
mau diterangkan sampai-sampai Kanjeng Nabi mawon sing kene bengkak sebengane sujud paring Gusti Allah. Kula yang percaya sampean kabeh sing kene kan dak Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.